Mas itu jo. Jo, ayo. Iku tai iki. Asu lencong jancok kecekel tegas jancok. Apa lho? Berita saya saudara belen belas. Berita serap penting-penting ditokne kabeh. Menguak misteri yang selama ini masih menjadi misteri. Upin dan Ipin. Lah alah. Panggah berita iki ya. Berita iki aku lahir ceplos sampai gede sak menit panggah sakono, rambutnya panggah rong tukul. Aku cara ketemu bapake tak omong banget tak kenal. Kita kecentek. Salam dari Binjai. Aku lali sebagai sahabatan boy. Ayo tenan iki, pae tenan iki. Kali aku. Jane gareng nendi to? Jare mau ngejak golek kayu arep selamatan baene. Nendi ta iki? Ket lautan. Ngapo yang kono iki? Delik. Bah kowe mau nendi lho rek? Tak enteni anak sawi lho, jarekmu arep golek kayu nggo selamatan mbokmu. Aku mung keplayon. Golek lain ngapa? Aku mung kanu apa jenenge delik to ning kene iki. Critane sak urungmu do berbokku amu. Lah ngapa itu beri-beri? Aku njoto si wet gedang sing arep nggo sambutan boke. Lah iya, nek wis ngerti gedang tak jotos ora. Gedang ora salah. Ngopo tak jotosi? Aku merasa dhisik viral lho, Cok. Njoto si wet gedang. Dan jotos si rong rampung to tak video. Heeh. Lah boke iki tawakal ceritane. Dadi aku ndang meluwai ndang jeratang draw. Dah kali wis nang boke. Ayo nang gimana golek kayu selak sore ya sore iki jam yo. Yo. Ngon. Itu tak. Ini ngestring. Golek kayu kene lho, golek kene ndi? Ning ndi lho iki. Preng-preng bongkoti kok. Oh ya ora pas. Pas itu jo. Jo, ayo. Iku tai iki. Asu lencong jancok kecekel tegas jancok. Sumpah kok lencong. Asu lencong. Mas kamu pernah delokne lho, Rek. Piriti lencong atau dembok kok teko. Ra ketero cok, lek ketutupan godhong pring lah kadung pringe tak dembok tiba lencong. Rasane piye rasane? Ya ambune lencong matamu. Rasane piye?
Yo. Jangan hitung tenan, cuk, arah ngapus yo. Ya saya golek kayu dhisik yo. Yo. Arep golek pirang bongkok? Tak bongkoe. Loro e apa? Kakean. Rong ini lho. Iki. Mah matamu mati jatuh tegol. Lagi kayu asik-asik. Tulincing rai. Wes cekel mau tulincing iki. Iki kayumu. Iki. Kemana ya? Wes lho, saka iki. Duduk neh to. Neh, neh. Neh. Boleh. Meh nyamuk tak ndak ketahu. Boleh. Boleh. Wes. Halo nih, bentar. Iki sana. Wes ini gua sowan iki. Hati-hati bakal itu. Bakal itu.